Halo guys, kita mau masak sayur gawe kupatan. Sayurnya tak gawe jangan tahu, tempe campur kacang. Aku arepe apa jenenge, motong ayamnya alhamdulillah enggak tumbas, punyaannya sendiri. Ayam ragam bertelur ya, belehai ngirisi tempe di tahunnya guys. Campuran tempe kacang ke sayur ketupate. Tak delok nih ketupate aku wis godhog teman-teman. Oh, kamu wis godhog porong ke ketupat. Ki banyu arep tak gawe nganu ayam. Halo guys, pitik-pitik digawe sayur ketupat lawe. Yo alhamdulillah duwe pitik dhewe, jadi kena ditambah butuh. Pengen sak wayah-wayah so garek mbleh. Dhisik sik pengen duwe pitik, wedi lek apa jenenge enggak waris ngopeni pitik ya guys. Ya alhamdulillah duwe pitik, diakoni pitike Uma. Alhamdulillah iso waris guys. Berenah dadi 45 ayam. Kok si atus guys? Anu nih, apa jenenge? Iki kenakane atus banget. Pitike tuwek. Ora digodhog apa ya iso empuk iki engko. Oke, disiapne bumbune guys. Enek brambang, enek bawang putih, enek lengkuas, terus iki kunir, iki jahe, oh ya kemiri ini samine wis cukup, tambah sitok